Siren ki iso ora lho. Maduretno Anarajaya Audio OVS video shooting Penitine ning buri, penitine ning sarwit. yo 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 Sewingku suwe lawase kowe lunga ora paham tak aku linggalmu ora mule yo karepmu doh wong ayu pepujaanku aku susah mong nunggu sliramu penakil kemut sikil Reno wengi tak ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari lamun sira kang bisa nabani sik tak hitungi sik joget 1 2 3 garek 8 bar gak apa-apa ya ya aja sepi iya Bang Bagus ora bakalan otak ora suwe aku balik bisa sumane ana ing sisihmu yo Maduretno otak bentangkan tangan yo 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 monggo Mas sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu pepujaanku ati susah mong nunggu sliramu Bengawan banjir Dengar bagus Tresnaku Perhatiku Rasane Hatiku Awak lungkrah ra bisa bobok Bobok Bayanganmu Ngeridu hatiku ribat wae sapa Reno sopir. wengi tak ati hati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani aja semelang wong bagus tresnaku iki ra bakal pupus ora suwe aku bali bisa sumandhing ana ing sisihmu Purbawasesa monggo Mas Sunar